Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillah dalu menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira. Cara bahasane wong Mesir romyatan min ghairi romin. Bilik badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah Taala. Saged sowan malih wonten ing bumi Mbakung, wancen kula niki lemah lemah Mbakung. Nggih. Kanthi wilujeng slamet mboten wonten setunggal halangan menapa-menapa alhamdulillah. Alhamdulillah malih Pak Bu. Kula sampeyan niki wiwit lahir nang alam donya. Dening Gusti Allah Ta'ala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Bu, kula sampeyan niki nek gelem ngilo, gelem napa? Rak ya ijeh ketok wong. Ijeh ketok. Alhamdulillah ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katitik mulut tanggal 23. Wong bako ngijeh do gelem rengeti dinten wiyosan dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila muga-muga ingkang sami rawuh niki saestu miwit dunya menika ngantos akhirah diakoni umatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Uripe genah mati husnul Allahumma ikhlas nggih Pak Bu kula jak ndonga nggih. Lah te ora ikhlas iki. Wong kula sampeyan iki urip nok ngalam donya iki karek pirang dina ngkas. Nek diitung dina saya-saya nek diitung sasi karek pirang sasi ngkas. Saya-saya diitung nganggo taun. Pancen siji sing jenenge pati niku sak melarat-melarate wong Bakung tur utange paling tangge enten nggih. Delalah kancane do panen kacang ya ora panen dewi nggih enten. Lah kowe ora nandur kok. Delalah lurah iki ana corona ndum BLT ya kliwatan sisan. Nggih. Lah ngono kuwi umpama ditari, Bu. Bu. Upama ditari. Kuwi engko pajar mati yo, Nduk, engko tak sangoni 20 juta. Ning saiki tak panjeri sik 100.000 ngono ndak ya ana sing ngacung. Ora ana to. Wong Al-Qur'an niku mboten ate goroh. Qul innal mauta allati tafiruna minhu fa innahu مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Nurul Mustafa sakit ora iso mundur niki rebana pundi grogol ora aja ngisi-ngisi lho ra iso mundur
Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Malang al-Akwan, Malang al-Akwan, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Malang al-Akwan, Malang seragam iki mbok sing rada apik. Toko ke sing ngene iki kan 420. Tak teruske nggih. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ini iki wong bakong ya wis ngerti artine. Alon-alon nggih Pak Bu. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen rak didhawuhi Gusti Mat Muhammad. Tulung kandakno karo wong mbok bakong. Kandanano tenan. Mati glumat. Jane menungso ki nek ditari ngono karepe ya arep farra ya firru. Apa maknane? Mlayu sangka pati, menghindar sangka pati, moh mati kuwi nalare menung. Sampeyan ngaku napa mboten? Ngantek lambemu do mbok tutupi kira mergo wedi mati to iki. Bu. Ngantek lambemu do mbok tutupi kira do wedi mati to iki. Kowe iki ana corona ya bakale. Gak ana corona ya wong nek tak delok-delok ki corona ki sing mesti luwih jahat tinimbang setan kok. Awet ndek mbiyen ki ya ana setan wong sadurunge Nabi Adam dilahirke digawe Gusti Allah ki Gusti Allah wis gawe setan dhisik. Lho setan ya awet ndek mbiyen ya ana. Ning ora nganti kok masjid do ditutup ya ora nganti. Bareng ana corona akeh masjid di jahat apa ora. Sing aneh meneh mangkat Jumatan iki boncengan sak montor dadi siji. Lu tekan masjid kok kon benggang-benggang iki dosane apa? Masjid kene nek Jumatan ya benggang-benggang. Syukur alhamdulillah. Bodho salaman karo pakane makane ya ora oleh, salaman karo mertuane ya ora. Karepe ngono salat tarawih wi kono ngomah. Lah wong tarawih nek musala masjid e imame ngadeg walad dolin kowe gek tengkrek-tengkrek ngadeg kok. Apa meneh kok dadak salat nong? Imame ya tipi. Sida salat. Pakane mati anake nyedak ya ora oleh. Mertuane mati nyedak ya babar. Ngantek pengajian diliburke kabeh.
Mbakong pengajian ra kayak gitu. Kula niku sasi luah pengajian mung pespisan tok nok miftaku lulum demak. Ngono wae dikuyok-kuyok polisi ngantek telung trek. Nggih, sampeyan ra yang kira ta? Pol-pole ndek poso ngen kula dogi jujugan. Bendino enten tamu rombongan pegawai petugas. Mbah, enten apa Mas? Pondok mriko-mriko niku pun ditutup. Pondoke sampeyan kula suwun ya ditutup. Kula jawab, tutup ya tutup pengangku ki rakyat manut. Wong bocah karek 90 wae. Ning ya kuwi bocah 90 kae rata-rata bocah ado-ado saka Sumatera, Jambi, Palembang sing denderek nika wae. Paling ado ku saka Nusa Tenggara Timur. Lah nek mbok kon nutup ya bocah-bocah kuwi tulung sangonano aku rak ya muni ngono. Wong do ora duwe du. Petugase muni re mboten enten danane. Nah ora ana danane ya wis kowe meneng. Anu Mbah. Mangke nek jenengan mboten purun nutup pondoke, jenengan mangke dihukum apa didenda. Lah dendane kuwi pira, Mas? Paling sithik niku selangkung juta ngantos atusan juta. Kula nggih matur. Denda ya denda, aku rak ya kandha, aku kuwi rakyat manut. Ning kowe roh dhewe aku wis pirang-pirang sasi ora metu dadi tabungan aku ora duwe, duwe ku karek tabung. Ya masjide karo pondoke kuwi wae. Tukunen sisan tak gawe mbayar. Wis kurang manute apa aku. Sing terakhir niku malah rodok seru, mbayai. Mangke nek jenengan mboten manut saestu, piye Mas? Mangke jenengan dihukum. Dinapake? Kula nggih matur. Kowe iku nek ape ngukum aku ora usah ngenteni mangke. Saiki bae aku siap. Lah cah pondoke wong karek 90. Ya kon toto-toto sisan malah beneran bojoku ora kelangan beras aku ora ya muni ngono. Assalamualaikum Muhammad. Wis apa meneh jaluk amu? Ampun Mbah. Nek wis kae kancamu pegawai-pegawai sing dono emper barang iki kon mlebu. Aku genten ngomong. Nggih, rungono. Apa kurang lek ku bantu pemerintah? Aku kuwi gawe masjid, gawe pesantren kuwi entek miliaran. Kowe tau krungu pemerintah awet lurah tekan presiden sing tau nyumbang masjidku pondokku gedene 1 juta, cilike 100 tak balikke 1000 kali lipat. Cah pondok kae nek normal itungeng pirang atus. Niki mawon meh 300. Cah pondok 300 kae. Kae ana seksine pirang-pirang kae sing do seragam. Takokno cilik gedhi tuwono. Kowe nak nanggone Mbah Mahyan sedina mangan ping loro apa ping telu. Makme cah pondok kae kon bayar apa kos, apa jajan, apa kon nggawa kok omahe dhewe-dhewe, apa dijamin bunyai. Wong aku ya ora tau njaluk pemerintah, aku ngrumangsani ora tau nyoblos. Aku ya ora tau njaluk pejabat. Wis ngene wae. Kowe sing do pegawe-pegawe kuwi kandhanana kowe tak bagi nyeki mangan santri 50 ngono wae. Sedina ping 3 bendina. Lah sing 250 tak aku. Malih niku Mbah mboten saged mboten kuat. Lah nek ora kuat ya wis kowe menengo. Iki tak urusane dhewe. Sing terakhir jembrengeng kupingmu Mas aku muni ngono. Pripun Mbah? Krungono. Corona ki asu aku muni ngono iki.
Lah kok saged asu ngene rungono. Kowe iki nek dioyak asu. Aja mlayu. Kapan kowe dioyak asu kok mlayu? Mlayu tekan di tetep kecekel. Padha karo kowe nek turu ngimpi dioyak wong edan. Kowe tau ngimpi dioyak wong edan yo. Ngumpet ana ndi kok mak jendulik ra ketemu lagi. Selama Muhammad. Kowe iki nek dioyak asu. Kowe tenguk-tenguko. Nek wis tenguk-tenguk, kowe gembor-gemboro karo sing duwe asu. Le asumu kulo cekelen kandangen. Kowe nek asune wis dikandang karo sing duwe ra udak ngerek kowe to. Nggih, Mbah. Lah corona ya ngono. Kowe dioyak-oyak corona kuwi aja dadak mlayu, tenguk-tenguk. Kowe do celuk-celuk gembor-gembor karo sing duwe corona. Sing duwe corona ku sapa? Gusti. Kowe celuk-celuk Gusti Allah kon jupuk coronane. Kowe wae dicikok Gusti Allah ra ya tenang ora dadak geger ngene iki. Langsane gembor-gembor pripun Mbah Yai? Ya kowe manut kiai-kiai torekoh pengajiane gen diterusake. Mujadah zikiran gen diterusake. Maulud dan berjanjian ya gen diterusake, pengajian gen diterusake. Wong corona kowe ra ketok. Mungsoe ya kaya karo dungane para kiai-kiai ngono kuwi. Kowe nggugua. Anggitmu nek lambemu wis mbok tambal ngono kuwi corona ra iso mlebu aku ngono bagi. Nek kok tambalane kok gur trimo sak impli ngono hurukano sak cangkemmu ki legane ngateku. Ngono nek wayahe mlebu ra ya mlebu. Kowe iki nggugua kiai. Engko ra ya gelis mari corona kuwi. Lah corona niku kira-kira rampunge kapan to, Mbah? Rampunge corona ya bareng karo duwite pemerintah sing kanggo corona kintek. Nek duwite pemerintah sing kanggo corona ki urung tek. Mati tabrakan wis saka corona kok. Wong bayi ya corona. Iki engko nek mbok terusake masyarakat engko do mati ora kena corona ning ngenes matine. Nah sing di sawah iso nggarap sawahe, ora kabeh wong ki di sawah isane kerja. Mongko sing kerja siap, tapi sing ngerjakake ora oleh mergo berkerumun. Nondi parane? Bapak ngukum aku, ngukum aku meneh. Kowe nggugua kiai, kok ora kepenak uripmu. Kowe ki ana corona ya mati, gak ana corona ya corona iki ana ning mbok yo banget nek mudho nyiarake dong bendino kok nyiarke wong mati. Ayo jutaan mbok yo sing bayi barang iki disiarake. Gen im sallallahu Muhammad. Kowe iki ana corona yo mati, gak ana corona yo mati. Lah karepe pemuda-pemuda remaja masjid Nurul Burhan mulut tanggal 23 kira ya jeh mulut lagi tanggal pira yo kula sampean iki dijak mrengeti Kanjeng Nabi iki kersane do slamet apa guma jane obate corona kurang elangel Al-Qur'an cekel sik. Maka Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Krungu mboten? Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ya ayyuhan nabi Allah wal kaukabud durri Allah ya ay-
anta imamul madrasu tanuhal ghaibi anta imamul madrasu tanuhal ghaibi ya ayyuhan nabi allahul kawkabudul وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون Wong-wong gersi jia gereja gelem do muludan, ije gelem do berjanjenan, ije gelem maca selawat. Nomor loro ije gelem maca istighfar. Insyaallah Gusti Allah ora nurunake musibah balak Allahumma. Kula critakaken neh kok gek corona. Rumiyin menika wonten kedadosan teng negara Lebanon. Bu. Negara ndi yo? Menate Semarang. Lebanon iki pes Malang ngulon tergi. Ya wis Malang kuwi ngulon. Teng Lebanon iki rumiyin nggih. Ngawontenaken acara peringatan Maulud gedhen-gedhenan maca selawat. Cara wong Lebanon nek hormat maulute Kanjeng Nabi niku sing duwe senjata digowo kabeh metu. Digowo kabeh. Bareng wis do ngadeg asrakolan ya nabi salam alaika ya rasul alaika ya habib salam alaika senjata diunekake kabeh. Dorororororo. Wong bakong ora ndek senjata umume ya mercon. Nggih. Lah wong Indonesia kan ora oleh megang senjata, duwe nempret. Mercone tunyuk angin. Nggih. Selawat Muhammad. Nah. Salam tafadhilan. Iya, iya, iya. Aku tak keri, Bik. Iki disane mak aku, Bik. Selawat Muhammad. Selawat Muhammad. Soanane napa wau? Senjata, Bu. Sampe ngerti senjata. Bedil kulo, Nduk. Kowe ya tau kebedil yo. Kowe kok tak sawat lho, kowe kok tak iki pengajian lho. Assalamualaikum Muhammad. Saanane senjata duneake kabeh tolong. Ndelalah. Ana senjata sing plurune nyasar. Ndak peluru nyasar niku delalah kena anake bos mriko ketepatan agamane ki Yahudi ki mbak ini kusweran di anak anake lanang lagi umur 5 tahun dadi senjata niku pelurune nyasar mlebu nok sirai anake wong Yahudi. Selala Muhammad sirah dek ketatap peluru ambles. Bucah yo tele-tele ta yo.
alias semaput. Kerto semaput. Kok kelenger to? Semaput. Krana dekne iki wong sugih. Bocah niki wau terus digowo nang rumah sakit sing paling larang mlebu ruang ICU. Bareng dokter-dokter spesialis bedah. Dikumpulake kabeh kon nangani bocah niki entek pirang miliar pakane saguh wong ancen pakane iki bos. Ewa semonten dokter angkat tangan tidak bisa menyelamatkan nyawane si bocah niku alias nek kon jupuk peluru sing nok ndase bocah niku wau ora mampu, umpama mampu ya bocah tetep mati. Semua king sedaya pakane diangkut gawa nok Amerika. Amerika ya urung tau ora. Nglekok nyabrang gitu. Assalamualaikum Muhammad. Nah, gowo nang Amerika. Dokoke rumah sakit yang paling favorit. Nek wong Indonesia kan favorite trimo nyebrang alor sithik kono nang Singapura. Tapi wong kuwi wong Lebanon nang nggone Amerika. Tekan Amerika, dokter-dokter ora saguh ngoperasi. Akhire maane bocah niku ngamuk. Wong Amerika ngamuk. Kaca rumah sakit nggon instalasi napa ICU niku pecah bat. Kuwaro nantang-nantang ngono cincing-cincing tape sesisih ngukur pupu. Wong wedok kuwi anggere meneh nyincing tape sesisih ngukur pupu karo mracu rak banas pati ketok ta. Selalama mede. Mracu-mracu mbek juding-juding ngono. Muhammad, Muhammad. Gara-gara umatmu ngrayakake dina lahirmu, anakku dadi korban Muhammad. Koyok ngene iki, dokter-dokter ora iso njupuk peluru sing mlebu nok sirah anakku. Aku ya ora nuntut kowe Muhammad. Waras ora waras anakku tak pasrahake kowe mat Muhammad. Kuwi apa wong kene diarani wong edan apa ora? Diarani wong edan apa ora? Bar makane muni ngono ki. Anake iso nggrek nggrek. Asale kan ora obah iso nggrek nggrek. Bareng grek-grek ngono kok cangkeme muni matane jemerem bocah niku wae iso bengok. Ya Muhammad assalamualaikum. Ya Muhammad assalamualaikum. Ya Muhammad assalamualaikum. Makane tambah stres iki anakku ndak ya edan ngono. Bareng kaya ngoten mripat dilekke makane jegrek sirah sing dibuntel niki wau terus di dudahi kabeh lundelalak niki peluru sing teng jero sirah kok iso ilang blas tatu wae ora anake iki guyu ngono ana apa nang. Lho, Kanjeng Nabi Muhammad nondi, Mak? Lah napa? Nambani aku. Iki mau lho peluru sing nang jero sirahku didudut ngono. Wong nek ndi aku ape melu. Selala Muhammad ya. Lho peluru sing nang jero sirah ngene ra kar-karwang wae. Diwacake selawat gemborake Kanjeng Nabi Muhammad ya rong. Longsor ilang dah ya corona era hancur. Selala Muhammad ya. Anak kula niku ra ya dokter. Ya telu dokter sedaya. Kula niku nek esuk diuyak, Pak. Panjenengan kula aturi nek esuk didi mergo corona kuwi kalae karo sinar.
ora usah mbok kongkon nang aku nek iso wis mancing aku niki. Selalah Muhammad. Lha iki corona iki apa ya tedas wong Bakung tak delok ireng-ireng kabeh kira gawe nang sawah to. Apa ana sing sikile putih ngene kira ora ana. Selalah Muhammad. Dadi selawat istighfar ya aja mbok tertinggalake. Lah iki kok malah istighfar, pengajian, mujahadah kok ninggalake. Lah iki kapan mulai ilang corona? Kowe iki ana corona ya mati, gak ana corona ya mati. Mongko menungso kuwi ora kaya kewan. Nek kewan mati besok no akhirat siji karek nunggu keputusane Allah. Kunu turaba. I wedhus sapi kebu, kowe nek ora-ora masar kabeh iki, saiki kowe mati yo meneh dadi lebu, dadi wedi kowe kebu sapi. Saanane kewan dadi kebu sapi dadi lebu sedaya sing penunuk ngono. Nek wedhus ya penunukane yo cilik, mong wedhus nggih. Lah nek sapi penunukane ya rada. Maksudnya penunukan lemah lho. Lah nek kebu ya ancen. Gedhe nek menungso mboten. Apa menungso iki kaya kebu sapi mboten. Summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Salatum minallah wa alfa salam ala Mustafa Muhammad Sharifil Maqam. Salatum minallah wa alfa salam ala Mustafa Muhammad Sharifil Maqam. صلى الله عليه.